setan alas. Lho lele iki nenggolo kok malah nentangan kowe piye? Nenggolo iki ampuh. Ini nek nggo mateni wong ra duwe dosa iki ora gelem mateni, Pakde. Lho nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Amoh. Lho. Komo piye? Emah kuwi nenggal aku tak jaluk. Ora bakal tak paringke, to tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura, Siwa Baladewa. Iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antasena. Ora tak jaluk, ora mati aku. Bubar maut Siwa Ngestina golek papan pendelikan. Siwa Mandura mlayu, Durna mlayu. Lah iki nek nganti suwung Ngestina, monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu nang negara Ngestina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Eyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Eyang Prabu Sentanu. Jarine sing dilenggahi Siwa Ngestina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah saji kak sira siji kami tuwaning negara Ngestina ora ngerti apa syarate sengkune cegate kaya thank you.
sarto palwono teng ranu teseng karso ya sing karso miwati ning kanyut ya mas ya mas jeng jari Siro ring Gusti Sidatagung apa tenes om Bung Ilahin Ilahi ngawi kena mastu purnomo sidem ngawi kena mastu silat meriwang jagat karuno silan tondo kawisi saning di sono sono sinawung lang melopes temastis tantur lambain budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap den baradio minur si tunggu pomo peran miskoro karuno giyutim yang jaman purwo binar ditameng lalu tomang ketekap pasang aning gubito kan pun renggeng berlambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumatining wayang purwo purwakaning kundoli narik rututing boso dungeng kuno ngomusu rosul ini naraso ya karaos mulat cari rohang roso wani ruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjalmo ngilu koco jarweh wis rinakup caing carita lo becik wis gumelar jroning pageliran yaiku sejatin amriksani pagaran ringgit purwo surya condron darum yang kartika pinurba kodrating kawoso sahari ratri hangit dari bawono purwa tekeng duksino gilir gemanti teman dati petangan ning dino sasi warsi windukang sarto abad tetukulan tangkar tu mangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembia dadyo padang ing kutu kutu alangat togo buron ponom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang bang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat witan duk mungup mungup mungging hanggeran ing kukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katon semebelak kanan kiring abang ismu jenar kaperbawan nari sang bang basonto tanam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuin gunung kita melan gendanu kasir yang prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tamis dangus lain gak ulo dasi dinerar sangu poyo buku garap tegal sawai anglur seluruh tanah berdodi sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan samarawangi sang warga saya dangu saya inggil katon sunare jagat puskaton melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samerubut yudo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing madani kekuwunging praja ing astina ya ing gajahaya ya ing liman benawi yang guru janggolo marmur garing yang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turah harjo
dasar negara gedhe obore Padang Jagati, dhuwur kukusé Tirta Adha kuncarané. Tirta kasusring manca praja. Lah, sinten to wau? Ngasta pisaraning adil praja Ngastina, menang rut sapada sanamaning Sang Nata. Dasaraning 10 nama semestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana, Suyudana, Joko Pitana, Jaya Pitana. Ya Sang Nata Prabu Gendari Suta, Dastratmaja. Ya Sang Tri Pamangsah, ya Kurawa Indra, ya Sang Kurupati, ya Sang Nata Prabu Gandarya. Bisa juga ada yang lenggamat dan yang dampar. Orang montro-montro sipating ubodoro, Yaya Sang Iwang Batoro Kuwero, diwaning kesugihan angin jewantah. Binayang bayang sangganing Hapsoro Hapsari saking kaswargan. Kami tinggal Bapak Anggenggeng pasir baning perwadyo bolo, poro kawulo, begambir melabar. Yaya Samudra datan po tepi. Mewah sangganing poro anungan utung guling perut jeng Astino. Hingga kepara nyerpepe nyerpepe pindo soto metarangan, suku janggut teken dodo. Mabukoh susilastowo. Menikuto warnanin indio mantri muka parsaning perut jo. Ada dalem ing paloso jenar, erkino patih. Haryo Sengguni, yo Haryo Suman, yo Trigan Talpati. Pati Haryo Sengguni mengerakkan pujangganing projeng Astino, panditeng Sukolimo, peparabdah Nyewang Druno, yo Sangkum Boyono, pandito Buntas Kavrisiti, paningani Swabarang pangandikani dadi. Turtawus kundang, kasih mengan kasekten linangkung bebasan, tinata mendat jinro menter, tinubak bengkung, sinuduk butung. Sangto bebegawan tunu menggerakkan, pamung kaseng pasiban, kadang nuto satru yang terto, tinara Raden Haryo Kartomarmo. Pingwingking hander, melabar, sanggaring puno naiku samyong gantung pasisiran, jejel, riel, rapet-pepet pipit, prasasat atopan dengkul datan poselo. Lobet kata moro sebo ingalun-alun hamludak gendero rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yaya kimonteng mong selabu bayi megar bido jamur barat di mong serendeng tumbak ingerangap kaya jati ngarangi mong seketigo sanjal mining pacak suci jina jalan rak dio sikap tetamel terandini katingar tidem permanem tanono banek ingwalang alisik nadian kegodongan tanong ubah samirono datar wambah. Kapal semong suarani pradunggo menyangarangin miwah pangli ing warangga nabdi dalem Ngastina akaryo asri seneng madaning pasewakan dadak sakling mangke kawis tinggal rawipun ata agung ing Mandura Prabu Baladewa sigra merwani pangandikan ata ing Ngastina Prabu Duryudana dadi kumangguru jeling pangandika ingkang dereng kababaring lisan. Sekar rinonce pilih
Surtinon ning pase wakan pusana maneka warna Sweteng odono miyang panjra sarwarupma ranggeng manik noro noro wata oh.
obrak-obrak. Banyo kang su merat kenyaring teco lelewa sisiring tadit ong ong wimbo kekandam re mi tiuping maruto maruto mantu mangambar kongas kong kong Wang Supono mati nului, kono sasmin taning sun jagat wasisaning Ubodoro, Kau Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh jangan diko Kanjeng Kau Prabu ing Manduro, wonten mrejing Ngastina. Ingkang rayi ngaturaken pasegan, pun krami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Kau Prabu, Kau Prabu ing Manduro, sesembahan kula Kau Prabu Baladewa. Jagat masih saning ubut urwayak turut jagat Padhe Indra Jala Dewaku iya yai sakalanggung bombong orang sing manaipun yang ngoroko yang Manduro tapi kalau tampi timbalan pun paduka yai Prabu Ngastina asung pambagini pun yai sampun lo tampi akaryo bombong bilawan yang manaipun yang ngoroko yang Manduro namun keparengok lo ngaturakan putio pangastawanipun yang ngoroko kunjuk ngerso paduka yai Prabu Kadang kula Ngastina yai Prabu Duryudana kulo cancang bucaing weni dumawaing wijang rumaketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan boten langkung kasih kecak wangen jengandika lenggah Kakang Prabu Baladewa sampun boten kirang prayogi piswanipun ing ngroko ing Manduro dinten sak mangke menika wonten Praja Ngastina Yai Prabu Duryudana paman loso jenar prayogakno pekeniro anggone ngadhep ngarsane Mandira paman Patih Harya Sengkuni kawula nuwun kira anak Prabu sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah
sumong keming pangabektinipun ing kengabdi kunjuk nggir. Kula tampi hakarya bumbung raos ing manah paman bloso jener. Sumawono Bapak Durna. Kasekecakno anggen jeng antike lenggah wonten ing datul ya Brajeng Astina, Bapak Penembahan Durna. Kandak blek kudung soalu gembol sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun inggih nggih sampun mboten kirang prayogi peswanipun ing Mbah Beng Soka 5 namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapak Kunjuk Ngarsa Paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana kula tampi karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jeng antike lenggah kula naknan sampun mboten kirang prayogi peswanipun ing Mbah Beng Soka 5 wonten ing datul ya negaring Ngastina dinten sak mangke menika Obo dinisiro Dimas Kartoparmo tatanan sanggaring pura nayoko lan punggo kang bodang gantung sebo ojo nganti ning bodo saur manuk jeneng manirono diamba barake wikati ning pasewakan lo niti waji menopeng sambun batu ko dawakan batiku lo candingo jimat semban gulo kanjeng koko Prabu Ngastina Kartoparmo katangipun kakang hiyo koko Prabu bolo dewa sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono dene dinten samangke kula wantun hangrawuhaken dhateng jeneng antika Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing Mandura monggo sak mangke mriku dinten pasewakan ingkang adat saben dipun wontenaken beneh kalawan ingkang sampun kelampah Koko Prabu ari kelenggan sak mangke kathah ing badhe kula unjukaken ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu namung sadèrèngipun kula nyuntak dhateng gegembolan ing raos kula. Mugia paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngastina pun Duryudana dene kula wantun cumalena hambayongi dhateng mrawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara wayah turu jagat yayi. Nalika kula tampi nawala saking paduka Yayi Prabu Duryudana tumuli kula surasa isining nawala jebul riki lenggan sak mangke ngroko katimbalan sowan muter gari Ngastina anggenipun ngroko lumampah kadi kula gelak daya-daya prapting datul ya negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngroko ing Mandura kejawi namung enggalo kula mangertos menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pepanggihan kalanan beneh kalanan adat ingkang sampun mugi kepareng mambah barana ingkang sejati dhateng roko ing Mandura. Menapa sakintenipun negaring Ngastina linuruk ladu batang pinurih dadi ajange rempon. Upamiya mekaten ingkang roko ing sagah damel tentrem negaring Ngastina. Nanging menawi wonten bab sanes ingkang nedya paduka babaraken madyaning pasewakan, Yayi, tumuli kula aturi paring dawuh. Ingkang roko nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu. Kula nuwun sewu nggir. Nadyane ngabdi kepatihan semanten ugi rumaos radi kaget manahipun ing Mbapa ing plasa jener dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalanan adat ingkang sampun. Mugia kepareng paduka anak Prabu, hamba barana ingkang sejati. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela nggir anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ingkang Bapa nggir. Tumuli kababarna mboten kitang sekedhik aturipun ingkang Bapa ing Soka 5 mangke saged dados cecolok obor penggali paduka anak Prabu hamba bati ngarungkut madangi pepeteng penggali paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana hendra ingkang puswita rum kasinring samirana mrih ong sekar gadung kong ngas ka
Candanya Ong Maweh raras Renaning Driya Ong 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 Paman Hari Sengguni, Bapak Durno. Ini wonten dawuh Yai. Ini wonten timbalan kir. Dinten samangke kula boten badhe ngrembak perkawis kanalindran, tuwin kula boten ngrembak perkawis kedaton. Agengipun kula boten ngrembak perkawis kawula negari Ngastina. Namung wonten ing madyani masyawakan menika istunipun kula badhe nyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Perkawis menapa Yai? Boten sanes kejawi amung perkawisan tawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu. Badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel sarana anggen paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang paduka para Pandhawa? Nuwun sewu Yayi. Menawi madyaning pasiwakan agung menika badhe ngrembak perkawis paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa, kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pamit. Sababipun menapa? Nuwun sewu. Mejinipun Nyai Prabu menika emut. Mejinipun Nyai Prabu menika kemutan. Lan sak mangke mboten perlu dipun emotaken dhateng sinten kemawon antasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging adaging. Pendolan kurang menikah tasih sederek sami-sami itu rasing begawan wiyosing sabto wargo nanging sabak menopo pendak-pendak bolo dewa suwan wonten negari Ngastina ingin dipun rembak namung mejahi para Pandhawa pendak-pendak bolo dewa suwan wonten negari Ngastina ingin dipun rembak namung damel cintrakanipun para Pandhawa. Lurun sewu Yayi, menopo mboten langkung prayogi menawi jagat Ngastina menika dipun isi katentreman lan karukunan srananipun paduka kedah manunggal kalan kadang-kadang paduka para Pandhawa. Sumangga ingipun badhe mestani menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging adaging kuloran Pandhawa menika tasih sederek menika sumangga ning wiwit biyen tekan saiki wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos caprang Pandhawa menika kula anggap satru mungging sangkelakan. Yayi, kula nyuwun sewu, kula mboten butuh dipun wejang. Wonten mriki menika ingin dados Nalindra Duryudana, kula wenang murba, moh dipurba, kula wenang masesa, moh diwasesa, kula wenang mrintah, moh diprintah. Kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sedaya nayaka punggawa sesepuh ingkang sami rawuh wonten ing madyaning pasewakan menika kedah sami midhangetaken. Menapa ingkang dados kegembolaning raos kula? Iki. Menawi kula mekaten tumuli kula aturi paring dawuh. Badhe ngrembak perkara menapa? Antawisipun paduka Yayi Prabu badhe ngrembak Pandhawa lan Kurawa. Oh Prabu, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan. Bentenipun Pandhawa lan Kurawa menika menapa? Mboten wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten? Sekawit sampun kula aturaken sami-sami turasing sang begawan wiyasa. Turasing atopo rembesing madu menika para Pandhawa lan Kurawa. Menika tumrap kula mboten wonten bentenipun. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tanpa beda kaya dene Pandhawa, Pandhawa menika kula rengkuh tanpa beda kaya dene Kurawa. Menika pangraos kula. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake, kula menika dianggep wong tuwa. Wonten pundi jamak limrahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi-rayinipun anak-anakipun sami bentak sirah sami regejegan tertentu ingkang dipun ajab namung kerukunan lan katentreman. Nggih, matur nuwun. Nanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu
Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, mboten badhe saged kelampahan. Dasaripun menapa? Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Yayi, mbok sampun kados mekaten, manggripin. Menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget. Yen panjen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun nanging sebab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Gesanging kepundi? Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina, Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Nggih, dipun wawas kanthi netra lair panci sami-sami ngenyam kamukten. Nanging kula nuwun sewu. Batin kula menika dadi ratu ora jenak. Batin kula dadi ratu ora tentrem. Kula lenggah dampar nadyan kebegan Brana Picis. Kula menika ratu derajat pangkat ora kurang. Ning nek sampeyan weruh karo kahanane atine Duryudana. Kakang Prabu, ingkang kula raosaken pendhak dinten menika namung ras waos kuwatir semelang durga ngongso-ngso. Menapa to sabibipun kula nggadahi raos kuwatir? Krana tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana. Menawi Pandhawa gangsal angucik ke Prabu Ngastina. Dan wurungo negari menika badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Ing mekaten Duryudana mboten nggadahi kamukten sak kadang kadian kula. Langkung-langkung menawi ngemuti dhateng lampanipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenaken. Bentenipun pendhak-pendhak Kurawa gayuh kanugrahan. Pendak-pendak Kurawa mbudidaya gayuh wahyu ora tau kelakon. Ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan. Monggo padha-padha titahing dewa. Nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput. Ning dewane sing banci ndeban ciladan. Menika ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padang. Ing atase dewa nitahke titahe. Yen Pandhawa diban cinde, yen Kurawa diban ciladan. Kuwi adalah jagat dewa Bathara mangkir piye Yayi? Kula aturi sabar sawetawis. Samun ngantos dengati Kyai Prabu menika nglepataken dhateng para Jawata dernyatanipun panjenenganipun gesang wonten ing Madyapada menika ingkang nitahaken para dewa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke paring dawuh ing kados mekaten, tumuli wonten dukanipun para Jawata. Menawi ngantos para dewa menika ndhawahaken welak dhateng para titiyang Ngastina, ateges panjenengan menika damel sengsaranipun para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi sabar. Sampun lepataken dhateng para dewa nanging monggo kula aturi metang, kula aturi anggelar, tuwin kula aturi anggulung. Menapa to sababipun dene kados mekaten lampahanipun? Kula nuwun sewu. Menawi kula jlentrehaken menika mangke dalu mubut mboten wonten pepedhatipun. Namung ingkang langkung wigati Yayi. Dumrapi ngroko ing Mandura. Nuwun sewu. Menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan, jalaran para Pandhawa menika tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu, mboten nate tumindak ingkang mengeng saking angger-anggering kautaman. Mboten nate tumindak angkara budi candala. Nuwun sewu. Ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa menika bebasanipun paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Monggo katindakaken tanpa pamrih. Mila mboten omah aneh. Menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kalian para Pandhawa, pamiyo Pandhawa menika manjing wana tertentu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten telenging wana. Sabab para Brahmana menika kala wau sampun keputangan budi kalian para Pandhawa. Menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan, tertentu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kalian para Pandhawa. Upamiya Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari. Tartemtu nalindra wonten negari menika tansah njunjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa. Menika lho Yayi. Dados tiyang gesang wonten alam padang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun. Sampun ngantos dupe paduka menika nalindra ingkang sugih tumuli ropian-ropian remen-remen mboten nate ngucapaken syukur. Dhateng resanipun dat kamur weng dat. Kula nuwun sewu. Dewa menika maha prisa. Gusti menika maha wikan. Gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncupaken asta ngunjuk syukur kersanipun dewa. Nanging Gusti ugi badhe paring dedosan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami. Nggih. Matur sembah nuwun.
pengantikanipun Gusti Prabu badhe kula agem pawan wonten dawuh wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng Kang Putra sareng kula petang-petang panjenipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit ning perkara meri Bloko Suto pancen kula meri lan kamuktenipun Pandhawa ing atasipun negara Ngamarta menika namung sak pro 18 negara Ngastina ewadene kabagyan lair lan batin sinanding dening para Pandhawa ning kula menika nadyan kebegan kabagyan lair ning batin kula ora iso tentrem ora iso jenak ora iso jenjem sampeyan mang paring pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana nuwun sewu nggih menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa menika sanes lepatipun paduka anak Prabu nanging nuwun sewu menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa sinten sing gula wentah kok panjenengan dadak dangu lho ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa menika nuwun sewu gurunipun Pandhawa Kurawa menika sinten gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna wiwit cilik nganti tekan gede, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados kula wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda? Nek ngoten ketok banget guru sing banci ndhe banci ladan. Nek Pandhawa dinewehi ngelmu sing migunani tumraping urip, ning nek Kurawa dinewehi ngelmu sing gentrong umos tegesipun mboten wonten nyatane. Kula nuwun sewu lungguh, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan kula namung saged matur kados mekaten menika wondene wonten lepating ngatur kula diagung pangaksami Duryudana wonten dawuh Duryudana wonten dawuh nggih menawi nggih menapa dipun ngendikaken paman Arya Sengkuni menika kados mekaten kelampanipun gondok blegucuk swalu kembal somarante somarante hawala hawala dik mate pripun Mbok nek omong ki nganggo wewaton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ngilo karo gitoke dhewe. Aja sok ngonceki karo tumane wong liya. Nggih. Sampeyan muni pripun wau? Nuwun sewu, ketok banget nek sampeyan bancine banciladan. Sing bancine banciladan kon pundi? Sampeyan kula wentah Pandhawa lan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo ora niku guru gumantung gurune, ning gumantung karo murite, ngaten. Mergo kabeh niku wis kula paringake wangsane ngelmu sing migunani tumraping murite. Gumantung karo murite nggone nampa ngelmu mau iso temen apa ora. Kula nuwun sewu lho Dik Pate, kula menika manjing dadi guru niku budidaya supaya dadi guru sing apik, sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru wagu tur saru. Nggih. Sampeyan nek omong niku nganggo waton aja sok nyalake karo wong liya. Sampeyan niku kula pestani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasuryane anak Prabu Duryudana ning sampean ngidak-idak sirahi wong liya. Ngidak-idak sirahi Begawan Durna, sampean lupote kali kula. Nuwun sewu lho Di dadi guru niku ora gampang, ora gampang. Sampean ampun ngawu gawar-ngawur nek omong nganggo waton. Pate kok waton jeplak. Lha kok kasar sampean? Kasar mawon sampean yo ngarani kula sakwenake dhewe kok. Lha nuwun sewu, kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, kan? Wondene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur ya apik wadahe. Kula soki banyu ngelmu kula ya iso dienggo penguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi mergo wadahe wadah resik. Ning kula nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Pati nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula saiki banyu bening niku ora kok iso dienggo panguripan ning mlebes mawon. Nuwun sewu. Sampeyan niku nduwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa niku wadah borot tur reget kok sampeyan ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Ngaten? Wis tau ngerti kula pasang ban pres ngoten. Kula niku brahmana, kula niku guru e padake tambal ban. Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para muridé nampa ngelmune Begawan Durna. Sampeyan ora ngerti kok. Nek teng pamulangan Sukalima niku ben bedane akeh banget. Nek Pandhawa niku kula paringi ngelmu ya ditampani tenan, ya diestokke tenan. Pandhawa, kowe sesuk teko ning Sukalima.
Jam 7 esok kudu wis tekan Suka 5. Pendawa 5. Puntadewa Werkudara Janaka Kelas Dewa. 5:30 wis teng sekolahan. Guru teko niku dicandak tangane diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Nggih. Kula wenehi ilmu ya diestokke tenan, digatekke tenan. Pendawa, ngelmu iki ngelmu atau sing balung muleting kulit. Kudu tok lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhing guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso kelakon. Mergo tetembungan ngelmu iku kelakone kan dilaku, lekas lawan kas tegese kas nyantosani. Tembang Asmarandana. Goblok. Niku copong. Pocong. Ajan? Nggih, nggih. Ya diestokke tenan. Nek sampean ngerti Kurawa, Kurawa niku jan keparat tenan kok. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Kurawa satus Kurawa, sesuk jam 8 kowe tekan Suka 5. Tak wenehi atos sing balung muleting kulit. Sendika menemban, sendika menemban. Kabeh do semaur ketok gumyak lan rame. Ning bareng kula tilik teng sekolahan 9:30 durung ana wong. 9:30 ming citraksi karo Durma Gati. Niku wae do nggawa kertu, ora. Liyane do teng mburi Suka 5 do ciliwi, ora dadal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Nggih, nggih Kakang Durna nggih. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji iki kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti cedak karo wong wedok. Do sendika, sendika, sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng Senthong 40 dina karo bojone nang jero. Ayo betah wae. Nggih, nggih. Do nonton film. Penyakit tenan. Nggih, nggih. Dadi aja nglake karo Begawan Durna. Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Ngendikane anak Prabu Durna niku panci kepara leres. Nek Kurawa kalau Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane iki mawon beda kok. Sing jeneng Pandhawa menika ngarake Pasewakan Agung. Mongko ratune durung lenggah. Niku wis sandher para nerpati punggawa Nayaka kabeh sedheku mari kelu, ora ana sing wani kemecap yen nalindrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula ya wis bola-bali melu Pasewakan Agung negara Pandhawa. Ngamarta, ngamarta. Nggih. Mriki benten, ratune wis lenggah, nayakane rungono. Lho, kursine isih kosong. Niku napa pantes kaya ngoten niku? Aja kok Nayaka. Nuwun sewu lho, Di. Niki mboten kok elek-elek negara Astina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng karawitan Ngamarta lo Pandhawa wae beda kok. Oh, beda. Beda sampean tak kandhani. Sing jeneng karawitan Ngamarta niku penabuhe, wah. Anggres jame kudu ngiringi Sang Nata lenggah jampar ya to, lenggah kabeh, ora ana sing cemuwit. Mula jenenge Wiyoga. Wi menika wis ngarani Yoga, menika tapa brata. Patrape wong nabono kaya tapa brata. Lungguh sila ngadep gamelan, ora cenanangan minggok nono mrendok mrene. Nggih. Niku karawitan Pandhawa. Jenenge napa? Pandhawa Laras. Oh. Nggih. Sindane wae kaya ngoten kok sinden Pandhawa niku nggih apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh. Seragam kabeh, brose padha kabeh. Ya mung centelane beda-beda. Nggih, nggih. Niku kabeh yo do meneng kabeh, ora ana sing cemuwit. Beda karo sinden Ngastina. Ah, oh, sinden Ngastina kene ana pangan. Wis ra gagas dayoke sapa? Cemal, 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 cemal. Wancine muni sasi siswa ya karo mama. Kancing cemal. Nggih. Lho, kandha. Urung wiwit gamelane muni wis sedhe-sedhe kancane turu. Oh, lah pripun wis sepi. Kondanai pira nek kaya ngoten iki? Nggih, nggih. Kakang Durna nggih. Dadi sampeyan pun ngantos ngalahke ali kula. Neng mang tintingi awak sampean piyambak, mang tintingi kanan Kurawa piyambak. Nuwun sewu lho, Di. Niki janjane kula mboten ajeng elek-elek sampean. Ning kaya ngono niku janjane mung kari srawunge. Mung kari srawunge. Nek bocah niku disrawungke papan sing apik, bakal dadi bocah sing apik. Nek bocah niku dipapak srawungke papan sing ora apik,
bakale dadi ora apik. Lah, Pandhawa mongko srawunge wis cilik karo Pandhita karo Brahmana ing mapan ning alas. Mula temen ngelmune ya dadi tenan. Ning Kurawa niku nuwun sewu, sing ngomong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku. Mula ya Kurawa kuwi nek dinaiki ngelmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawunge wis wong kaya ngono. Lah sampean nyalahke aku. Ora nyalahke sampean. Ning ngatane, kula niku ya wis momong Kurawa kanthi apik-apik. Lah kok sampean ngunekke kula ora jegos momong para sata Kurawa. Kula ora ngunekke ora jegos. Ning sampean iku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke kare kula. Kula ora nyalahke. Kula niki mung matur napa anane. Napa anane sing kepripun? Wong nyatane kula ya ora salah. Lho, nuwun sewu, nek carane kaya ngeten iki sampean tegese ngidak-idak kula. Sing idak-idak sampean dhisik. Sampean sing idak-idak kula. Sampean golek rai ning idak-idak kancane. Kula mboten golek rai. Ning sampean iku gurune Pandhawa Kurawa napa tata napa dudu? Gurune Pandhawa karo Kurawa. Ning guru sing apik napa guru sing apik? Kok sampean ngalani sing elek? Nek ora ngoten iku ora trima. Kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trima ajeng apa? Lho, kula manut ki mau ajeng napa kula manut? Hei! Wong gerang-gerang ora tata. Bodoro. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Terminal. Anu pasewakan. Ta Mario, wonten dawuh. Niki teng pundi? Pasewakan. Sampeyan ku wong tuwa napa bocah? Inggih tiyang ge. Tiyang sepuh. Nek wong tuwa kudune ngerti tatanan. Ratu nedeng sine wong kok sampeyan teng slemong sampeyan ae dhewe. Syukur. Nek ora marahi senengane kok sine marahi nek ora marahi ora. Nek ra dinekke aku ya ora bakal males. Ae senengane marahi nek wong dene cawe-awe kok ora biyen. Nah, sampean niku sing kula niki wis meneng-meneng kok. Ah, sampean niku wong kula ya ora meneng kok. Sampean niku. Wela, nggih, nggih. Iso do meneng ora? Nggih, nggih, nggih. Yayi, kula nuwun sewu. Menawi caranipun mekaten Maduka, selaminipun amung badhe nggadahi raos panggresah, duwin panggresula. Sampeyan ngaten. Pitanganipun sampun ngantos dipun tebih tebihaken. Iye. Pitanganipun sampun ngantos dipun damel tebih, dipun damel cekak kemawon. Pangraos panjenengan Yayi Prabu latur ing rengko Pandhawa menika menika dados kadang Paduka. Menawi pangraosipun Yayi Prabu menika tansah Pandhawa menika dados mengsahipun Yayi Prabu, dumugi jaman menapa kemawon panjenengan boten badhe jenak, tuwin boten badhe sekeca lenggadhah panegari ngestina Yayi. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang seso angka nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri ro nanggono magawi ogelari ro wang wang ong ong kidemat jaring pasewan Agunegari Ngastina. Nalika semanten gumarenggeng pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna tuwin Patih Arya Sengkuni nyerweteh nganti kaya bedhe sewune bopategalan. Parandene Sang Nata ing Ngastina njegleg datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Nglenggahi kanyepi nangka wardu kanyut ujane wae ganten wardu jarang mangecok nang durung abang ida durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping mriku seban pun amu apa to kang dadi darunane ora ana macan suku rangke gajah medjo suku wandilan kejawi namung sawanipun putra ing amartat majaning Salata Prabu Puntadewa nenggih Raden Pancawala kadiraken ingkang rayi nenggih Bambang Antasena ingkang minggah datulaya karo cingak kang samya mulat marang brahe para kawula ing kanca piyak piyak ana dayo minggir dalan Sampai
mendak alon toto trapsilaniro. Ngaco makan astaniro kale. Astaniro kali pisan yang ngandik koma kawe opronto yen nganti koma kawe opronto Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa, wonten dawuh Yai. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Mriku mboten palangking ing kados suhanipun anak kula pun Pancawala kalian pun Antasena. Lha jagat wasisaning putra wayah tur jagat Yayi. Mbok menawi sawanipun Pancawala kalian pun Antasena menika wonten wigatos tumuli katimbalana. Wigatisipun menapa? Menawi sak mangke nggadahi sedya ingkang sae tumuli paduka Yayi Prabu kedah nglenggari Bawaleksana. Nanging menawi namung badhe damel bebudhek banyu bening kawontenan nagari Ngastina. Kedahipun dipun emotaken lancur-lancur Pandhawa menika Yayi. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kawula nuwun ngestaken dawuh. Ana hanung haninita bocah mursid isa mikul dumendhem jaru karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Pancawala padha raja sak prapta mungkir cah bagus. Nunamit pasang kaliman tapi tinebina ngilo duni dumawaing tawang tuwang. Wah Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektenipun ingkang putra pun Pancawala kunjuk ngersa paduka Kanjeng Wah Prabu Ngastina. Ndak tampa nggir cah bagus ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan prayogakno nggonmu ngadhep ngarsaning wakmu Ngastina. Nuning gewa sampun boten kirang prayogi pisumanipun ingkang putra pun Pancawala. Antasena anakku nggir cah bagus padha raja sapraptamu. Slamet Pakde. Nering sambi kula praptaku ora nemu alangan sewiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakde. Antasena anakku cah bagus. Ndak tampa pangestune wakmu tampanana tak gegem dadiake jimat. Pancawala anak kula nang padha raja sapraptamu. Nuning gewa mandura. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk wa. Ya, tak tampa. Pangestu lewakmu mandura tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Antasena padha raja sapraptamu. Pangestune Pakde Bule. Hus. Lah piye? Antasena. Ana dawuh apa-apa Pakde? Aku ki ratu Nalendra Mandura. Jenengku akeh Baladewa waning pintu wasi Jaladara anom Kakrasana kok nor Kakrasana Karsana lan sak pitrute kuwi jenengku kabeh aja sok nyebut bule. Oh ya wis lah ora ngerti wong aku ki wonge apa anane
Ya nyuwun pangapura ya Pak De, nek aku ra entuk nyebut bule. Nek bule iki sirikane Pak De, aku ya nyuwun pangapura wong biasane aku nek ngendi-endi nek nyebut sampean ya bule. Iwadine mengko aku ra entuk diparengake nyebut bule, ya aku nyuwun pangapura. Nek bule kuwi sirikane Siwa Mandura. Wis balen ana ping 1000 ngas. Malah bulah bule. Oh iya ya lali aku, lali. Bengtiku katur Pak De Mandura, tak tampa pangestune. Wakmu Mandura tanpa nono gak gegem dadiake jimat wayah Mas Katuran Karaharjan ngger inggih Eyang Patih wilujeng niring sambi kula bekti kula kunjuk Eyang iye kula tampi wayah Mas Antasena wilujeng hoho Mbah slamet tek aku bektiku katur ya Mbah inggih kula tampi ngger apa tuku pancawala padha rarjo sak pratamu ngger Eyang Penemban Soko Lima Wilujeng Bekti Kulo Kunjuk Eyang Ya tak tampa Putuku Cagaga Cabagus Antasena Padharjo Selamat tek aku Mbah Bektiku Katur yo. Ya tak tampa Ming wong loro iki mau Orang no kancane ora yo ming karo kakangku Pancawala Oh ya syukur Aku mau yo liwat ngarep pertapan Soko Lima Sepi Panjen aku tindak neng Estina aja mesti sepi. Oh, sini ngarep ming Mbah Putri cok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tok eleke. Lenge eleke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus. Omonganmu kuwi lho sithikane kok nyelekit. Ayo digusah, ditabok bokonge kuwi engko cemburu. Mau tak tabok bokonge kuwi cemburu. Waton ora nengah-nengah. Bokong pinggir wae. Oh iya, iya. Ya sesuk nek aku liwat tak taboke gen. Tak cethote. Heeh. Pancawala. Unten dawuh wa Antasena. Ana dawuh mopo, Pak De? Ing antaraning bocah loro, sapa ingkang bakal matur? Wis Kang, kowe matura. Aku tok jak mrene kuwi mau janji nalika tekan ngrandu Gumbala mau, aku tok kanthi ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe, kowe matura. Wigatine apa? Engko nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh sing lenggane kene iki nesu, kowe ora usah wedi. Kowe nggo aku. Iya, Dimas. Wis kek matur apa anane kaya sing tok kandhake karo aku ning Grandu Gumbala mau. Iya, Dimas. Tak tatane dhisik supaya aja gawe sengkel penggali ing Kanjeng Wa Prabu. Ya, sing ati-ati ya, Kang. Iya. Pancawala. Wonten dawuh wa dening wigati apa? Dene sira sowan ana ngarsaning wakmu ing Ngastina. Inggih, ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun Wa Prabu Duryudana. Dene dungkap angka kalih sowan kula menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepi-kepi lan kumacelu kepingin sanget sowan paduka Wa Prabu Ngastina. Yo, ana wigati apa? Ingkang sepisan ngaturaken bekti dening ingkang kalih estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng panguneku neking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa yo gage matura wigatimu apa kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersa paduka Wa Prabu estunipun anggen kula sowan menika Inggih waleh-waleh menapa? Estunipun badhe nyuwun idi palilah paduka. Idi palilah bab apa? Kejawi ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti. Ngersa paduka Wa Prabu. Estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggali paduka. Aku kudu kepiye? Kejawi kareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wis aku weh. Aku wis ora rampung-rampung iki. Kowe iki kan duwe kepinginan ning atimu ra tekan, ngono kuwi sing aku ra seneng. Dimas piye? Kaya-kaya ora wani matur ngersaning Kanjeng Wa Ngastina. Nek ora wani, kowe aja ning kene. Ning ngendi? Ning mburiku kene. Iya, Dimas tak tembungke. Iya, nanging aja dadi pasulayan. Wah, kowe iki padha bapakmu. Aja dadi pasulan-pasulan piye nek wis diniati ngene iki. Kudu apa-apane wani, padhangane wani, petengane apa meneh. Nek cara aku ngono. Iya, ya mung ngrasaku ora penak. Pindah nggon.
ora penak kok bingung. Antasena piye? Ngene, Pakde. Terus terang bae ora usah dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Yo. Sing wigatine nalika ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala, Kakang Pancawala ki rerasan karo aku, rerasan bab apa? Rerasan gone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi Nalindra marang sapa meneh. Negara Ngastina bakal tiba kejaba amung anang pan anakku Pancawala. Ning karepe Kakang Pancawala iki ora dadi ratu ning Amarta, ning dadi ratu ning Ngastina. Lah, tekane rene nganti karo aku iki janjane dhewe arep mrene dhewe ning ora wani mergane wedi karo Pakde-pakde Kukurawa. Yo, tumuli ngejak karo aku. Nalika semana Kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena, aku terno ning Ngastina. Aku pengen ngrasake lungguh dampar ke Prabon ning Ngastina. Ora kita ngomong telung kedeping paningal, ora kita ngomong sak uruping damar sak umuring jagung, aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terno. Nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya mergo Dimas Antasena ngerti to pambegane Pakde-pakde Kurawa, siwa-siwa Ngastina. Mesthi aku bakal loro nek ora nganti Dimas Antasena ngono kuwi. Lah aku sing dadi wakiling Kakang Pancawala terus terang wae tekane Kakang Pancawala tekan kene iki ming arep kepengin nyuwun ngambil dampar. Ora kita ngomong sedelo, Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Wis, kuwi wae rasa tak dawak-dawake rembuke ndak selak kewengen. Pakde ming ari entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara. Kok Prabu kados pundi? Kowe lah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi. Omong apa anane coblaka kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Apa anane gek padhang gek rampung. Nek arep perang ya ayo gek perang. Nek arep to weneke dampare ya wis kene sampean lungo dampar medun saka dampar. Terus kabeh nayaka iki lunga kabeh kakangku main lenggah dampar aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Paman dos pundi? Ah monggo klasa bantal digulungi. Jagat Dewa Bathara. Yang iya nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kekiatan. Nanging nuwun sewu lho Nger. Ingkang ngendika menika lingking duweni kekiatan. Bocah srogal srogal ning nyemelangi. Wah, Jagat Dewa Bathara yai, saenipun dipun paringaken. Estunipun menika putra paduka piyambak, jernyatanipun tembungipun namung ngampil, mboten ketang namung telung kedeping paningal, mboten ketang namung sak uruping damar, sak umuring jagung, Pancawala kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun paringaken? Sebab menawi mboten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tan wurung Antasena ngamuk ning Ngastina ora yung lho to Nger? Hooh, tepat. Wis ngono wae. Ya, saya deg-degan kula. Pripun Kakang Durna? Oh, monggo Nger, pados kontrakan anyar mawon Nger. Kisah saking negari Ngastina mriki. Menika mriki ngantos Antasena menika ngamuk, oh bocah menika ndugal kewarisan. Menika ngantos Antasena menika mah nggih damel geger wonten negari Ngastina sinten ingkang badhe nampakaken kridhanipun Antasena. Oh, nyemelangi Nger, menika nyemelangi. Samangke kula aturi maringaken nggih mawon. Lah napa-apa tumon ing atase Nalindra. Kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten nggih mawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun tan wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Ratu dianggep sing kaya ngapa? Baduna. Wonten dawuh. Kula aturi paring wangsul dhateng pun Antasena menika. Oh nggih, nggih ngestaken dawuh. Durnaina panalingane nang lumajaring ratri. Lineng gak janggani. Rok angel banget ta iki. Aneng prang Bratayuda mustaka kapun sang mungging wana.
songong mustaka kabuntang mungging wana ingong ong lole lole kancak bleku dusu aru gembol semua lole semua rante hawala Antarsena iya mbah iki gandeng bingung penggali anak Prabu Duryudana mula tuh meli aku yang bakal meneh wangsulan karo kowe Simbar paring dawuh apa ngene ya Ngger perkara iki ora gampang perkara iki ora ming sak gampang malek epek-epek tangan waduh wijane basa Indonesia lho Mbah heeh ning tak jawake membalikkan telapak tangan ki malek epek-epek tangan iya mula kudu dirembok sing nganti apik-apik ah iya kowe nunggu nang alon-alon dhisik ya Ngger nunggu nang alon-alon perkara iki bakal dirembuk dening para pinisepun negara Ngastina klebu anak Prabu Duryudana yang bakal ngrembug ora-orane ento anak Prabu bakal awel yen negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe heeh mula kowe ngenteni nang alun-alun ndeling alun-alun heeh ya ning janji lho Mbah janji apa nang nganti si wong Ngastina goro iki sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe kowe sing tak goleki nanti ketemu nuwun pangapura aku wis nggawa glugu tak nggecek iki kowe. Mbok aja glugu. Ming ngene kok gawe tratap pikir lho kowe. Ning tenan wis, metu njaba dhisik aku sing tanggung jawab. Aku sing bakal meneh wangsulan karo kowe negara diwenehke Pancawala apa ora? Yo. Ning ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pakde, aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pakde Mandura aku njaluk pamit. Yo, entuk sino sing ati-ati. Mbah Pate, aku njaluk pamit ya. Inggih, Ngger, ngatos-atos. Simbah Turna aku njaluk pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yang penemban kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala. Ora sah dadakku antarke mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina, Ngger, Pancawala. Inggih, ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Wong Mandura kula nyuwun pamit. Yo, Pancawala aja kaya bocah cilik. Yang Pate kula nyuwun pamit inggih Ngger ing ngatos-atos. Wis Pakde Simbah sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala tak andene ngalon-alon. Iya, iya Antasena bocah bagus. Dawuh Yai. Nggih mboten lamban kados mekaten menika kados pundi jagat dewa batur. Kula namung sumarah dhateng paduka Yai Prabu Ngastina bawahan wonten dawuh. Kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten Garing Amarta. Sampun ngantos damel gureh raosing manah kula. Kula Prabu Baladewa. Kula nyuwun pamanggihipun Gusti Prabu menapa pantes ing atasipun bayi wingi sore. Badhe ngampil kedhatone Ngastina. Nyatanipun menika negari mboten wujudaken satunggiling barang. Teka dipun suwun ngampil menika mboten pantes. Yai, menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala. Estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan.
mangke mindak dadosaken pasulayan boten prayogi. Kapas rono dateng roko ing Mandura. Kula ing badhe damel srana supados Pancawala lan Antasena mundur saking negari Ngastina. Matur sembah sewu nuwun paman wonten dawuh. Menawi ngantos Pancawala lan Antasena menika mangke berguguk utawa watun boten purun wangsul kula semanggaken dhateng paman Harya. Nuning ngestaken dawuh. Boten wonten dawuh ngger. Menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa, nanging menawi wonten akalipun sumangga bapa panembaring Sukalima. Oh nggih, ngestaken dawuh nyun pamit madhal pasilan. Dimas Karto Warmo, wonten timbalan. Budhalana kang padha sibo jenenge ingsun Arsa Kundur Kedhatun, kawula nuwun para madhal pasilan nyun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Karto Warmo. Purna gatining panangkilan. Sanata Arsa Kundur Kedhatun jeluk saking dampar kencana kenampi gambaran gading kadharang sanggeyaning perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang samyang ampi upacaraning prabon. Kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Narata. Lamun katinon saking Mandrawa. Kaya tansah gumebyar busananing Sri Narata wau. Yeah.
Sotomo iki jangkar karo wong Gerang ora sandadak kokian gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Wujud apa wae tak wujuti, pecah dadamu ayo. Ketokno kasudibyanmu, Sotomo. Mati. Di Durmo Gati, onto Cina, mumpung iki dulung pati gegel, kowe mundul. Mundul piye? Mundul ulacan jaluk negolo Ngastina. Nek kowe pengen negolo tak bedahke, tak bandane latune, ning aja Ngastina ya nggih, cah bagus. Pokoke Pak kakangku, Kakang Poncowolo nek ora negara Ngastina, dheweke moh dadi ratu. Mula nek Kurawa ngku kuwi negara Ngastina. Aja maju jen, Pak Di. Kon ngrubut Antasena. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wah, kowe iki pancen ngeyel. Kowe ngerti oleh aku sapa? Pak Di Durmo Gati. Nek liyane tok anggap enteng lah masalah, nek aku aja tok anggap enteng le. Ayo, matno sastra jendramu, pecah dadamu. Yo, tibakno. Hah! Bajigol apa-apa. Ijen. Modal we. Modal we. Ayo nggowo gaman. Oke, tunggu sini. Baca sirahmu. Nek nganti tatu aku meguru karo kowe. Matek kowe. Oh, oh, oh. Modal kecangkol ra kowe. Wah. Wedian gak popo. Bacok bendo silamu tibakno. Wah! Wah! Wedan. Gelaji ndasmu. Tibakno. Ah! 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 Asem lah apa-apa. Ndasino? Oh. Aku wong tuamu. Aku padhemu. Ning nganti aku kalah kalau kowe wilang bebalang ayo. Kowe bayi wingi coy alwani kalau padhemu sing tak go gamane apa? Kowe cengan menang kalau padhemu bumi lange tangkep. Ayo le, rayak le, rayak le. Ayo aja maju siji-siji. Rayak nggih Antasena. Aku tobat ngger. Antasena aku wong tuwa aja mbok kapak-kapakke. Aku wis kapok tenan. Mbah Pati. Apa? Ayo linggo sing apik. Engko ditanya. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ra cengkiling. Tenan, tenan. Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli ya. Aja. Sing ngetape Kurawa mau sapa? Aku. Sing ngakon anak Prabu Duryudana. Oh. Dawuhe piye? Kon mateni kowe. Aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh.
lengopo pada ke sentir. Itu aku lho Antasena, aku tobat tenang. Aku aja tak kapak-kapak ke ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk ning kene wae. Enggak nek nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan ora apa-apa. Men dipecat lemu dari pate. Adeh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono? Pengen. Pengen selamat? Pengen. Nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe nek tak undang Sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru ngono ya. Hai sinage. Wegah aku Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis gelem. Yo, ngono anggere kowe ora wangsulan ngono ki tak ajar kowe. Iya iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6 nunggak wing 8. Kok nunggak terus ngopo mergane? Izin aku. Izin kula Pak Guru. Ora sa izin kula nakal. Oh, nakal. Nggih Pak Guru. Ngopo kok ra munggah? Nginjen roke Bu Guru. Nginjen roke Bu Guru? Nggih Pak Guru, rok di PP kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang mboten wonten. Ah nek nginjen rok di PP iki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan memean Pak Guru. Mumpun nggih Pak Guru, mumpun nggih. Arene ndi? Ajeng wangsul. Pelajarane pun telas. Kena nandake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten isa Pak Guru, kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Ya wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Atur serah manut kowe. Pak Guru ki seneng nek muridé iso nembang sing lancar. Ah, isine, Pak Guru. Ora sa isin, ora apa-apa, ya wis. Ge nembang. Ndang. Mentak. Ya wis, apa-apa. Mentak sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih, Pak Guru. Karo ndono nembang, ini nek mandek tak buandem watu kowe. Nggih. Mentak. Mentak. Tak kandani, Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandani. Tak kandani. Wong rupane Pak Guru. Oh tak ajar kowe, mboten Pak Guru. Bandem saka kene. Angisini sini. Hamba aja ngeta ana kandang. Wae, Dik Patih. Sampeyan iku Patih lho. Patih ki wong nomor loro teng negara Ngastina lah kok mentak. Apa ora isin ditonton kawula semene akeh? Tak kandhani mengrubah. Dik Patih, sampean niku ora kaya ngono ki to. Ah, kula isin, kula niku pendhita. Kula niku kanca sampean. Lah kok dadi sampean nyanyi mentak-mentak teng mriki niku ora ya mirang-mirang kita Dik Patih. Tak kandhani mung Dik Patih. Aduh, mbok ampun kaya ngoten ta Dik Patih. Mentak tak kandhani mung rupamu. Kula dituduki Antasena kon nembang. Oh,
kula ketiban watune ya kok melu nembaki jan. Ku karepe dhewe ra. Mencak. Mencak. Ana wong tuwa-tuwa kok ora ngerti sin. Lah kandhane. Man, sampeyan iku wong gerang lho. Nyanyi turun dalan. Sak penake dhewe. Aku ora iso meneng, Dur. Anggere meneng dibantem, meneng dibantem. Mong rupamu angisine sini. Ah, Dur sakana, lho wonten dawuh. Kowe maju ya, Cak Bagus. Maju, antasena paten ana. Menta. Menta mong. Wis kana gek maju Dur sakana. Wong suwe antasena, antasena pateni. Menta. Wis pokoke wong telu meangon mentok kabeh. Oh, Andrawasi watune wis didaya lho. Ing atase ming dibantem sing didhawuhi Paman Pati Sengkuni kok kula sampean ya melu. Ora. Guku arepe dhewe ora mentok. Mentok. Oh, pancen yo edan Antasena iki ya pinter tenan kok. Watu dijopa jampu kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak-mentok. Lah nggih, kula ya gumun kok. Kula kaya iso dadi ketiban watu kaya iso mentak-mentak mangrupang. Oh, nek ora ngados teko sengkorkoso nek mboten ado. Oleh bantem saya banter, saya banter. Aku ya gumun lah kok dadi dektoyo temen mangrupang ayo ora katone. Oh, iki nek ora ndelek rekoso sengkorkoso nek mboten ndelek soalé. Munyok. Manus maning jajanan sekretaning bawana iblis lanat Antasena tiban cundha manik mbok dadi mbarake. Antasena ana dewa welas, Mbah. Lah kenapa kok dadi bare cendho manik kok ora apa-apa? Lah iki cendho manik. Aja mati aku. Wah, manusia yang jajalan dan sekertan yang bawa iblis lanat. Wah, menungso rata tanan. Antasena malah gawe geger negara Gustina. Lengger, kena tak kandhani apa ora? Ora kena tak kandhani. Wakmu mentolo karo kowe glandang teng Kolombo dadimu barang. Setan alas. Lele iki Nenggolo kok malah rentangan kuwi piye? Nenggolo iki ampuh. Nek nggo mateni wong ra dosa iki ora gelem mateni, Wadhe. Lho, nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho, iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Amo. Lho. Komo piye?
Emah kuwi nenggalaku tak jalo. Ora bakal tak paringke to tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura Siwa Baladewa. Iki wis ning tanganku. Tak jalo Antasena. Ora tak jalo, ora mati aku. Bubar maut Siwa Ngestina golek papan pendelian Siwa Mandura Melayu Durna Melayu. Lah iki nek nganti suwung Ngestina monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu nang negara Ngestina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu. Jarine sing dilenggahi Siwa Ngestina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah siji kak sira siji kami tuwaning negara Ngestina ora ngerti apa syarate sengkune cegate kaya wah Antasena ngamuk anak Prabu Mandura Melayu anak Prabu Ngestina Melayu kakang penemban Durna ya Melayu iya aku nek ora Melayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirang kekon nanyi mentok apa Pak Guru arnen di ajeng wangsul arep bali kok malah dolan kuwi murid apa kuwi tak takon. Murid saya, Pak Guru. Murid tapi dengkulmu melocot kuwi. Ayo Mbah, iki ora guru karo murid. Tenguk sing apik. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ndara sapa? Ngaku putumu kok Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngestina. Nggih. Siwa Ngestina kae lenggah dampar tiron to, leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungguh dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngestina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Yai Antisura menika ing ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar ke Prabu Ngestina. Menawi jengandika anggir Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beto kula kanthi sowan wonten wantilanipun Yai Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun periksa kalian Yai Antisura ingkang raka anggir Pancawala lan panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar ke Prabu Ngestina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken anggir Pancawala menapa anggir Antasena. Oh ngono Mbak. Inggih. Yo tak tutke kaya ngapa kanane Kyai Antisura monggo kula dherekaken. Kacarian putra lamun kawekasan ya kawisang geni maya wisang
Anggeni Maya Wisnu Pratinto. Wis Anggeni Maya Wisnu Pratinto. Iki pomba nggih menika Kyai Antisura. Terus carane piye? Monggo salah setunggal entasipun wayah kula anggir Antasena menapa anggir Pancawala. Kula aturi munjuk atur ngersanipun Kyai Antisura jer menika Gajah Pusaka. Kyai Antisura mugi parenga animbang tuwin analiti dhateng ingkang wayah. Kula turasipun Pandhawa menapa kula kedunungan wahyu ning ratu menapa mboten upamiya mekaten monggo kula aturi anithik dhateng jasad kula. Pantes lan botenipun kula menika lenggah dampar ke prabon sejati wonten negari Ngastina ngaten nggih. Ing tansah marpamoring sukma sinukmaya sinukmaya winah ya wing asepi. Oh nuwun sewu Kyai Antisura. Kula pun Pancawala putra sinuwun Prabu Darma Kusuma ing Amarta. Jernyatanipun Ngastina menika estunipun kagunganipun pepundhen kula para Pandhawa. Mangka kula menika turas turasing para Pandhawa turuning Pandhawa 5. Mugi parenga paduka anitik dateng jasad kula. Kula menika pantes lan botenipun lenggah dampar gading negari Ngastina. Menawi tetelo sampun pantes tuwin trep kula lenggah dampar ke Prabu Ngastina, monggo Kyai Antisura kula aturi badal saking wantilan nglenggahaken ingkang abdi pun Pancawala wonten dampar ke Prabu Ngastina Kyai Antisura. Jumangkah hanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk guntur ketop. Oh ingkang sekawit kendel trale wiwit dipunobahaken suku dipunobahaken mangajeng mamburi satemahku mrencing konang rante saya dangu saya dangu saya banter nggih nyobaken trale suku den sendal rante pedhot parandene ora ngelenggakan Raden Pancawala wi Raden Antasena mlayu manjing alas Sang Antisura. Mekaten nyata nuwun sewu lho. Panjenengan mboten kedunungan wahyu ning ratu ketitik Kyai Antisura mboten mailu aturipun Raden Pancawala. Malah mlajar mlebet telenging wana. Kang, aja sedih atine, ditrimak-trimake. Nek Kakang ora kedunungan wahyu ratu, aku ora kedunungan wahyu ratu lan aku karo Kakang ora kuat nunggu dampar, ya wis dadi pestine sing gawe jagat. Iyo Dimas Antasena sak banjure piye? Apa kudu bali marang kasatriyan? Rasah. Tetep ning Ngastina. Ngenteni baline iki Kyai Antisura mesti kae mboyong wong sing bakale pantes lan trep lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Ngono Dimas, yo. Lah kula pripun? Kowe tetep dadi murid. Oh inggih. Mentok wis le nyanyi wis. Oh inggih ngestaken dawuh. Pokoke ning Ngastina. Simbah Sengkuni tetep nang Ngastina. Janji kowe lunga sang Ngastina tak goleki. Oh, tak ajar dhewe. Oh nggih, ngestaken dawuh nggih, ngestaken dawuh. Yeah.
samyo kepelajar kapiandeng sanggaring boro priyagung negari Ngastina jeri kelawan kasekten ing Dyanantasena noto mandura sika lumajar nalika semanten tumuju wonten negari Ngamarta begawan Durna kapiandeng nungsang puyang playune numbuk bentus nganti kaya gudel bingung sulai sang begawan Durna jeri kalewan Raden Antasena padha nalika semanten playune begawan Durna nganti prapteng negari ing Traju Trisna mila wonten si ing penggali sang begawan Kumbayana sigra minggah madaning Datulaya nalika semanten sang nata ing Traju Trisna Prabu Setija Bhoma Narakasura nedheng lenggah madaning Datulaya kagiyat jroning driya dupi mulat rawuhipun ingkang Eyang Pandhita ing Sukalima begawan Durna gupuh-gupuh ngacane rawuh ing sang Kumbayana wau yang ninggang Driya Lurewang Candra Katawangan Somo ing tias katu ditan limot kapyataning roji Ramreming Dri Yama
nawun kakuwengeng kakuwengeng bang wiseso nun sewu yang dadosaken kagiyat raos sing manahipun ingkang wayah jengan dika Kanjeng Hyang Janur Gunung Kadingaren rawuh wonten ing negaring Traju Trisna ing wayahipun Stijo Bumo Narakasura ngaturaken sembah mahabekti kula kunjuk Hyang gandhak mlegudhuk sungalu kembal semarante semarante hawela hawela meniki ger wayah mas sinuwun Prabu Stijo Bumo Narakasura kula tampi akarya bapa raos manahipun ingkang bapa ing saka lima. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklim kula katur nger wayah Mas. Nggih Kanjeng Hyang. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang wayah. Wonten menapa dene Janur Gunung rawuh jeng andika Kanjeng Hyang wonten ing Traju Trisna Hyang. Ah menika ngaten nger. Wayah kula Prabu Stijo Bumo Narakasura. Estunipun anggen kula kedarang-darang prapta wonten negaring Traju Trisna menika mboten kanthi kasengaja jalaran. Mugi andatos ing kawuningan bilih negaring Sina dinten sak mangke geger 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 sabab saking menapa mugi andatos ing kawuningan mboten sabab saking menapa awet saking tingkah polaipun inggih menika kadang jeng andika wayah kula pun Antasena lan wayah kula pun Pancawala anggenipun Pancawala menika kepengin nyuwun ngampil negaring Sina mboten kang namung sekedap anggenipun kepengin raosaken dados nalindra. Kula nuwun sewu lho, Nger. Estunipun aneh, ing atasipun negari kok dipun suwun ngambil menika rak mboten nama. Sak emperipun lan mboten nama. Sak limrahipun. Menawi badhe nyuwun ngambil menika mujudaken satunggiling barang menika tartemtu badhe dipun nampilaken. Nanging menika negari lho, Nger. Menika negari. Inggih. Sateman dadosaken geger. Antawisipun Kurawa lan Antasena. Krono kadidayanipun ingkang rayipun Antasena menika pancen kondang bocah ndugal kewarisan Kurawa bubar mawut. Nadan ingkang bab eyang ing saka lima majeng wonten ing paparatan ngasta Kyai Cundhamane wadene Cundhamane saged karebat dening pun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten ingkang wonten Mandura. Ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening pun Antasena mekasan sak mangke sami kepelajar. Lajeng wigatosipun menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negari Traju Trisna. Jer menika sanes perkawis kula. Menika perkawisipun Ngastina kalian kadang kula pun Dimas Antasena. Ah, kula namung badhe caosi kabar. Nalika mlajar kala wau anak Prabu Duryudana meling kalian ingkang Eyang ing Suka Lima. Kanjeng Wong Ngastina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa Eyang? Ingkang paman inggih menika ing Ngastina paring dawuh Bapak Durna kula aturi pados pintos rayan sinten kemawon Nalendra satriya brahmana ingkang saged ngrebat malih negari Ngastina sakitanipun Antasena lan Pancawala mboten ujar mboten kaul temtu kula badhe maringaken negari Ngastina menika sak sigar semangka dhateng Nalendra menapa satriya ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena ngaten nggih ngendikanipun ingkang paman Duryudana. Ing jumangkah kanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyukangku mambang ong jagat pasaning bodoro panjenenganipun Hyang Durna menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti. Oh kula menika pendhita lho nger. Kula menika mboten badhe wantun matur dura. Menawi ngantos kula wantun matur dura, tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabramanan kula piyambak. Menawi dalem mekaten, Hyang, sak mangke sampun cetha nalipun Paman Ngastina, sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres, menika leres. Menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Traju Trisna pun Stijo Bumo Narakasura dipun parengaken sak biantu botripotipun Kanjeng Paman Duryudana. Menika malah langkung prayogi mlayu jeng andika saking rebat negari Ngastina.
kula ingkang matur menawi ning garing sura badhe kaparingaken Alendreng Tradur Tresna Pabustija Bomonarakasura kula dilenggah sekeca kula ingkang badhe nglabrak Antasena ajeng ya. Dalah ora nyono babar pisan. Jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Alendreng Tradu Tresna Prabu Stijo Bomonara Kasura. Antasena. Adiku dicah bagus. Yen pancen si Adi ngeman karo uripe si Adi, mestine si Adi bakal maringke negara marang pun Kakang. Nanging to si Adi ngukuhi negara Ngastina. Apa kira-kira si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuatane ning Alendreng Tradu Tresna. Antasena. Aku sing teko aja kaget, adiku cah bagus Antasena. Mangyat kurdo seruma bangga wakut kati nyoma wukyat iro wang wang bong nuwun sewu Kakang Mas ngantos bingung rausing manah kulo kakanti paduka Kakang Mas saking jangkar bumi ngantos dumugi titik lenggan sak mangke paduka Kakang Mas Antarja dereng paring dawuh kelawan Kang Rayipun Bambang Irawan nedya tedhak dateng pundi lan menapa wigatosipun adiku diadiku cah bagus Irawan wonten timbalan pawarta sing dak tampa lamun adiku Antasena ndumbani kelawan kersaning Kakang Mas Pancawala suwan marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina ewadene Kanjeng Wa Prabu Duryudana ora maringake negara marang kadhangku Antasena wis ditekati ento bakal bedah negara Ngastina mula wektu dina iki yayi aja nganti si adilan pun Kakang keri ing gawe upama mengko Dimas Antasena bisa bedah negara Ngastina awu sak mesti lamun pun Kakang lawan si Adi melu ngempek kamukten ngrasake kamukten negara Ngastina yayi ing
Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek kagiri kiri ronang kono. Hong. Nanging menapa mboten dados dukanipun para pepundhen. Dene Kakang Mas Pancawala, tuwin Kakang Mas Antasena pepundhen kula nggadahi niat ingkang kados mekaten Kakang Mas. Perkara kuwi perkarane Antasena apa dene Kakang Pancawala. Sing wigati upama apa sing di niati dening Dimas Antasena wis kelakon bedah negara Ngastina. Apa kowe ora kepingin yen to ngrasake kamukten negara Ngastina ingkang sejatine kuwi darbe ing para pepundhen Pandhawa. Ingkang dikukup dening pepundhen Kurawa. Mula irawan ora usah dadak walangati. Hayo nusul adiku Antasena marang negara Ngastina. Ngempek kamuktening Kakang Mas Pancawala apa dene Dimas Antasena. Inggih, Kakang Mas monggo kula dherekaken bareng kalaupun Kakang Yayi sewawi kula dherekaken Kakang Mas. Ora-orane kowe entuk derajat pangkat marang negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Mula akeh sing padha mestani, Begawan Durna kok pakartine elek. Begawan Durna kok pakartine mesti dadi wong sing nglinci picarang papak. Stemene ngene ya Satama. Kabeh mau tak lakoni mergo aku nuruti marang kersane anak Prabu Duryudana supaya apa ingkang tak tindakake kuwi nuju prana marang penggalih anak Prabu Duryudana. Lah terus apa to sababe nganti tak tumindake nang ora prayoga men anak Prabu Duryudana kuwi mersani yen to aku kuwi ya duwe anak. Mula anakku supaya diangkat derajate minangka nayaka saora-orane punggawa nang negara Ngastina. Ning wong semono tekan dina iki lah kok dadi durung ana undhakane apa-apa. Kowe isih dadi abdi ingkang golekake pangan kudha titianing para pangeran pati. Menawi sampun kula lampahi menika lair batos kula lampahi mboten wonten raos ingkang owel sarta anggrundel sak lebeting manahipun ingkang putra pun Swatama. Pancen kudu kaya mengkono, Ger. Kewajiban kuwi ditindakake kanthi apik, kewajiban kuwi ditindakake kanthi becik. Jer nyatane wong urip ana ing alam padang kuwi mung telung perkara. Ya kuwi siji lahir, loro ana tepi kewajiban, ping telune mati. Wis, ping cukup kuwi wae, ora ana liyane. Inggih. Lahir, wong urip ana ing alam padang kuwi pancen wis pineski marang kodrate dhewe-dhewe. Bungah susah, bejo cilaka, sugih miskin. Kuwi wis cinadhang pestine nalika wiwit bocah mau mrut cocok guwa garbaning ibune. Bocah iki sesuk dadi wong becik, bocah iki sesuk dadi wong ala, bocah iki sesuk dadi wong sugih, bocah iki sesuk dadi wong miskin lan sak piturute kabeh mau wis mesti marang kodrating Wang Mahanasa. Mula dilakoni kanthi ikhlas, dilakoni kanthi tuwajuh. Syukur bagi ingkang ala iso dadi becik, ingkang ora duwe iso dadi duwe.
kuwi mergo saka pambudi dayaning menungsa. Mula menungsa pinaringan akal budi lan pekerti sarta pikiran. Kuwi kinarya budidaya. Inggih. Kaya ingkang mbok lakoni kuwi, Nger, kowe lahir procot saka gua garbane mbokmu. Tumule ditinggal ana ing kayuwangan. Kowe tak gendong alir ngidul tak jak ngemis. Dilalah entuk kamukten. Aku diangkat dadi Narapraja negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi pestine uripmu ya wis pancen kaya ngono kuwi. Inggih. Kalesan sabdo pangandika paduka Kanjeng Rama. Tumule nepi kewajiban, kewajibane wong urip kuwi apa? Yen pun Rama dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik. Yen kowe dadi abdi, ngabdiya sing apik, ngabdiya sing becik. Yen dadi sewijining nalindra, ya dadi nalindra sing apik, dadi nalindra sing becik nganti sak rampunging kewajiban. Tumuli mengko nek wis rampung kewajibane minangka dadi titahing Gusti ana ing alam Padang, mung kari ngenteni tekaning pati sebab wong urip kuwi ngibarati wis tekaning yuswa, tegese wis kelanduk yuswa. Kuwi ibarate kaya dene wong antri kok, Nggih. Mekaten Kanjeng Rama. Lho iya. Mung kari ngenteni pasti ning Gusti, sesuk kapan lan sak piturute. Mula sajroning rampung kewajiban, ya kuwi dandan-dandan marang uripe. Dinggo sangu sesuk upama pinundhut marang panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Mekaten Kanjeng Rama. Lah nek tumrape ngeng bopeng saka lima bapakmu iki kok uripku kaya durung genep. Liripun durung dereng genep kados pundi? Aku wis dadi menungsa, lahir saka gua garbane ibuku. Tumuli aku pinesti dadi sewijining pendhita. Nadan janjane iki dudu gegayuhanku. Monggo gegayuhaning pun Rama mbiyen iki kepengin dadi satriya ingkang pinunjoling apak-apak mbrojoling akrep. Niatku pancen ora ana satra ingkang ngembari marang panguwasaning Kumbayana. Nom-nomane bapakmu mbiyen jenenge Kumbayana. Inggih. Ora ana satra ingkang ngungkuli marang kadidayaning Kumbayana nganti tak rewangi suwita marang pendhita Ngulandara, ya kuwi Begawan Rama Bhargawa. Merga nggonku kedanan karo ngelmu kasektening Begawan Rama Bhargawa duk nalika semana. Mekaten Kanjeng Rama. Nanging jebul pesthi ning Gusti ora kaya ngono lakone. Dienggokake bapakmu dadi pendhita. Mekaten. Mula ya kudu tak lakoni lek ku dadi pendhita iki kanthi becik lan apik. Neng kok jebol aku dadi pendhita ku ya isih rasa gotang. Malah lelakonku nggonku bakal tumuju marang kabrahmanan mau. Tekong ana sewijining bab ingkang bebangeri. Sewijining bab ingkang gawe wirang. Perkawis menapa Kanjeng Rama? Lho nalika aku ketemu karo mbokmu? Inggih. Nek kowe durung ngerti, kowe durung paham. Swatama nalika bapakmu ki arep nyabrang bengawan nalika semana kuwi wis kebacut sumpah. Monggo aku nek sumpah kuwi wis waton crap-clup. Ora tau tak pikir. Sapa sing iso nyabrangke aku ana ing bengawan iki? Nek lanang tak dadekke sedulur, nek wedok tak pe bojo. Tumuli ana wujuding jalan sembrani. Ing medhun ana ing ngarep aku. Monggo jalan mau wedok. Terus tak tumpaki nyabrang bengawan. Inggih. Jroning nyabrang kuwi setemene mung kelakon sak candra nyabrang bengawan nanging gandeng jarane sajake tak tumpaki senenge raja macam-macam. Nggih. Nganti le nyabrang ki nganti 7 sasi ora coba. Kekadar ning dhuwur. Oh, nalika semana aku ora krasa ngimpi diladeni Betari Wilutama. Lah kok jebul Betari Wilutama nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata krana nggone laku bedhang karo Begawan Wrahaspati. Wekasan disotke dening Sang Hyang Jagat Girinata wujud jaran. Mekaten. Tumule jaran mau meteng. Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kanane kaya ngapa mudhun ana ing jagat tanah Jawa? Jaran ora gelem tak tinggal, tumuli tak pateni jaran Badar ibumu Betari Wilutama nguwatake jabang bayi, ya kowe kuwi Bambang Swatama. Lah ingaten leres kundangipun para tetiyang Sukolimo ingkang sami nyebataken kula menika atmajanipun widodari. Bener, bener ning keleke papat. Inggih. Nalika semana keleke papat wong wujud jaran. Nalika semana ibumu nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Sawise nglairake kowe ibumu bali marang Kayiwangan, seprene aku urung tau ketemu. Oh, ngantor wae. Inggih. Inggih. Arang-arang ketemu karo ibumu aku setama. Aku bali turu dhek mangkat.
dhewe mulih aku dandan. Pirang-pirang sasi iki rasaku aku kok kaya kaya ora nduwe bojo to rasane. Inggih. Milu utama lho satama. Inggih. Nalika semana kowe bayi tak gawa goleki marang sedulurku sing aran Sucitra tumuli aku mampir nang negara Tim Purusa. Tim anapa tim B? Satama iki urung limbukan. Inggih. Ora sampe namu dhewe lek ngomong. Tim Purusa. Nalika semana aku tumuli dhaup karo Dewi Kerpi. Dewi Kerpi. Heeh. Supaya kowe entuk pangan sambungan, mergo kowe nalika semana isih bayi. Isih bayi abang ditinggal karo ibumu, si Wilutama, kowe tak gendong alur ngidul, tak titip ke sapa-sapa. Pendak-pendak ana wong wadon ingkang welas karo kowe tumuli takon nesepi karo wong wadon mau nganti tekan aku entuk bojo jenenge Dewi Krepi, sing umure 10 taun luwih tuwa tinimbang aku. Oh, cariyosipun ngaten. Lah iya. Tumuli Krepi tak boyong marang Sukalima kene dadi ibumu seprene iki jane kae ibumu sambungan. Mekaten. Terjane aku ya ora duwe rasa tresna karo Krepi mergo nggonku welas karo kowe. Tumuli Krepi tak pek minangka garwa Sukalima. Lah, Satama, kowe tak kandhani ya. Uripe Begawan Durna kuwi bapakmu kuwi jane durung komplit, jane durung pas. Tegesipun kados pundi? Mergo aku durung bisa ngrasakake katresnan ingkang sejati. Katresnan ingkang sejati kados pundi? Tegese kudu ana wong wadon ingkang pancen ya ibarate keplok tangan loro. Keplok tangan loro kuwi ya minangka dadi ibumu ning uga minangka dadi garwaning Begawan Durna. Tas sampun wonten Ibu Kerpi. Sawangan to. Ibumu Kerpi kae wis teng jleket tutra karo karuan. Inggih. Nek kowe tak kandhani ya Satama, satemene ana ingkang gumandul ning ati ning Begawan Durna, ingkang sprene ora bakal iso kelakon tak gayuh. Ning tumrap Begawan Durna, penggayuh mono yen pancen di. Kanthene ati ingkang madhep mantep sarta meminta marang panguwasaning Gusti, tak kira bakal iso kasembadan. Mergo ingkang gumelaroning jagat kuwi ora ana ingkang ora bisa digasuk, digayuh. Waton kabeh mau sinartan madhep manteping tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Wong sing wis nekat kuwi adat sajun sok kelakon. Mengkaten. Ning yen ming karep ngono kuwi adat capen isih maju isih mundur. Lajeng keparang paduka Kanjeng Rama. Lah kuwi tak kandhani ya Satama. Setemah dina iki pun bapa nedeng nenimbang marang penggaring pun bapa. Ngene pun bapa kepengin kagungan garwa ing mapan ana ing Sukalima. Ingkang setemene wis ginebeng ana ing telenging atiku sapa ta wong wadon mau nanging ora bakal tak babarake marang sira kula Bambang Swatama ingkang wigati rembuke wong tuwa iki gandheng kowe wis duwe aku wis duwe anak kira-kira piye nek upama pun Rama kelakoni bab ing kaya mangkono mau nyun pangapunten menawi menika kagem kabagyanipun paduka Kanjeng Rama kula kantun nderek kersa paduka Kanjeng Rama tenan inggih saestu lahir batin nggih lahir batos tumrapipun ingkang putrapun Swatama swarganipun tiyang sepuh menika menawi anak saged bangun miturut dhateng kersanipun tiyang sepuh mboten badhe badal dhateng kersanipun tiyang sepuh saha damel kabagyanipun tiyang sepuh menika tumrap kula sawijining pisungsung ingkang ageng tumraping tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Penembahan Durna. Oh syukur-syukur Satama syukur malah menawi sak mangke Kanjeng Rama kersa paring dawuh wanita pundi ingkang dados lengning penggali paduka kula aturi paring dawuh ingkang putra Bambang Sumatama ingkang sagah ndodhoka rinipun nginang gambir lan suruhipun badhe kula lamar tiyang menika kala wau tumenten kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Rama supados sak mangke piguna gesangipun ingkang putra pun Bambang Sumatama. Oh, kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Syukur nggih yen to pikiranmu kaya ngono kuwi pun bapa seneng banget. Ning perkara iki kowe aja melu-melu ya Satama. Iki tak lakonane dhewe, iki tak tanggunge dhewe. Bab perkara iki tak simpen ana ing atiku iki, aja nganti kawanguran dening sapa wae.
mengko kabeh padha ngerti yen wis kelakon penjanganing Begawan Durna. Wis ngono wae cukup. Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Watone kowe wis sanyarujuki apa dadi karepe Begawan Durna. Aku wis seneng banget kok Satama, aku wis seneng banget. Kelodangan nggonku sak pejagong karo anak lanang wis kelakon. Mergo pirang-pirang dina tak jongko-jongko. Nanging kowe isih akeh gawean iki kudu mbok rampungake. Lah dina iki titi wayane mong sekolah aku iso ketemu karo kowe. Ana ing kene aku iso ngandhake karepaning wong tuwa. Tumuli kowe nyarujuki. Oh, tumrap aku wis dadi kaswarganing wong tuwa, Satama, wis dadi kaswarganing wong tuwa. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngraken nawang sesangka. Ong nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurta kura rek kakiri kiri Ronanggono magawe gelari rawang-wang. Oh. Oh. Didhemadyaning pertampaning Sukalima nalika semanten wanter sabdanipun Begawan Durna tinampi ingkang putra Bambang Suwatama. Dadosaken tintrimadyaning pertapan Sukalima nadyan kathah sanggaring para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya mangarsama. Para dene datan wonten ingkang samya nyabawa kaperbawan pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna. Nglenggahi kanyumi nungga wardu kanyut ujarane ganter wadu jar mangecok nah durung abang durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba samya alok yen tono priyagung ing rawuh wonten ing pertapan Sukalima. Tansanes kejawi namung Pepatih Ngastina Arkana Patih Haryo sing kadhelaken Raden Dursasana minggah mataning pertapan Sukalima karya cingak sangganing para cantrik mangkel mbeng para kawula iku kanca piya piya ana daya minggir jalur dalan jalur dalan jalur dalan Thank you.
Sinongwati ceket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra lelumut ambregang awito dedenceng dencengan oh gondok bleguduk sualu gembol sumarante sumarante hawela hawela Satama wonten timbalan urung mumpen. Lah kok dadi ndara dasih? Omongane dadi pirembukane awake dhewe. Lagi wae kowe matur ngangsanipun Rama yen to aku rasowan marang negara Ngastina. Tan kurung iki mengko dadi penggalianing para priyagung negara Ngastina. Lah kok iki adipati Harya Sengkuni ingkang sowan ana ing Sukalima ingkang rawuh ana ing pertapan Sukalima. Mbok menawi menika beto dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Duryudana Kanjeng Rama kedah ingkang atos-atos anggenipun paring pangandikan dhateng Gusti kula Ki Anupati Harya Sengkuni. Oh iya iya nggih cah bagus. Prayogane luwih dhisik nggonmu Ngabyantara. Lho sampun mboten kirang prayogi. Dipatih padha rarjo sak praptamu, Dik. Adipati Harya Sengkuni. Iya iya Kakang Premban. Slamet tekaku ora nemlon sewiji apa. Kakang Penembahan Durna aku ngaturke bektiku katur ya Kakang. Oh iya iya tak tampa tak tampa. Ora liwat pengestuku tampan ana ya Di. Ndak gegem dadiake jimat paripih. Prayogane nggonmu lenggah ning pertapan Sukalima. Iya Kakang Penembahan Durna. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing pertapan Sukalima. Oh Dursasana kowe padha harjo. Anakku Dursasana. Wah, nggih. Bapa Penembahan. Wilujeng nering sami kula sowan kula tebih saking Rubeda. Lho ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya Dursasana tak tampa. Pengestuku tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasandursan. Paringi pangestu paduka apawahana kabagyaning gesang kula. Bapa Penembahan. Dursasana iya prayogana dhisik ngono ngadep ana ing ngarsane wong tuamu Begawan Durna aku pengen sarembuk karo adipati Harya Sengkuni eh kula semanggaken bapa Menembahan Dik Pati piye Kakang ana apa Janur Gunung kadingaren lah kok dadi adipati Harya Sengkuni rawuh ana ing pertapan Sukalima yen pancen saka karepmu dhewe apa gatine apa nanging yen pancen diutus dening anak Prabu Duryudana apa dawuh pengantikane anak Prabu Ngastina mana gake adipati tak paringe kamardikan supaya paring mangandikan ana ing pertapan Sukalima iki iya matur nuwun ya Kakang padha-padha ora apa-apa ingkang sepisan aku ngaturke bekti katur ngersaning Kakang Durna dene ndungkap angka loro panjen kepara nyata yen to sowan kuwi iki ora saka karepku dhewe lan aku percaya Kakang Penembahan kuwi pandhita ingkang lantip panggraitane mesti wis isa maca karo batine adimu lanang Sengkuni ning luwe prayoga lamun kowe mblabari kok Dik mblabari apa wigatine oh ngono iya supaya luwe cetha merga panerka panyakrabawa sarta nggonku bakal maca marang gelagating atimu mau durung karuan jumbo karo setiamu oh iya yen pancen ngono aku tak matur iya gage matura ngene ya Kakang heeh sejatine praptaku diutus dening anak Prabu Duryudana kinenan jehake marang Kakang Penembahan Durna ingkang wis watara suwene sak candra iki Kakang Penembahan Durna ora keparang sowan ana ing negara Ngastina
kuwi dadi pitakonane anak Prabu Ngastina, dadi penggaliane anak Prabu Ngastina. Kang, sampeyan iki kudune ngrumangsani yen Kakang Premban kuwi urip ana ing negara Ngastina, ana ing pengayomane anak Prabu Ngastina. Panjenengan diparingi pengayoman, panjenengan diparingi penguripan, panjenengan diparingi derajat pangkat lan kelungguhan dening anak Prabu Ngastina. Ning kok nganti teko dina iki sampeyan ora kersa suwane negara Ngastina kuwi sebab e apa? Yen pancen ana pengendikaning anak Prabu ing gawe kogel kagelan atine Kakang Premban Durna digenahke supaya mengko entuk dalan ingkang padhang. Yen to pancen Kakang Premban Durna kuwi kurang nggone nyam derajat lan pangkat, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku, Kakang Premban Durna kinten munjuk atur kepingin derajat pangkat apa. Yen bondo dunyong saka lima kene kurang akeh, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku, bakal diparingi sak cukupe yen perlu turah saka keparenge Kakang Premban Durna. Yen ana perkara liyane tumuli paring dawuh Kang. Kakang Premban Durna aja kaya ngono. Kok terus ora suwane negara Ngastina kuwi dadi penggalianing para priyagung, dadi penggalianing para sepuh lho Kakang Premban. Ngono ya, Dik? Iya. Ya, tak wangsuli mboko siji. Apa sing dadi pengendikaning Adipati Harya Sengkuni? Iya, Kakang Premban Durna. Kosek. Yen Adipati Harya Sengkuni kuwi ngendikake kamukten sarta derajat pangkat ingkang dak rasake dina iki saka paringe anak Prabu Ngastina. Oh, kuwi kleru lho, Di, kleru. Kowe salah. Salahku nggo napa? Iki kabeh dudu paringane Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging iki paringane ya kuwi Sinuhun Prabu Destarata, duk nalika semana. Saklengsane Prabu Destarata ing gumanti keprabon ana ning negara Ngastina kuwi putrane Pambayun ya kuwi anak Prabu Kurupati ya Joko Pitana, ya Duryudana saiki kuwi. Dadi nek upama sampeyan ngendikake kamukten derajat pangkat sing diparingake marang Begawan Durna kuwi saka anak Prabu Duryudana. Oh, nuwun sewu ya, Di, nuwun sewu. Perlu dikaji ulang. Mbok rasah aing-aing kang ngomongane. Perlu tak teliti dhisik mergo kuwi sing maringi anak Prabu utawa Sinuhun Prabu Destarata. Iya, ya wis. Nek aku salah aku nyuwun ngapura. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ming tak benerke kok aja nganti kowe duwe penemu yen kamukten sing tak rasake iki peparing anak Prabu Duryudana. Oh, dudu, dudu. Ya mong aku wis kebacut suwi to marang negara Ngastina. Sapa wae sing dadi ratu negara Ngastina kuwi dadi sesembahanku. Iya. Ning perlu di jejekake bab perkara leparing kamukten marang Begawan Durna kuwi dudu anak Prabu Duryudana ning anak Sinuhun Prabu Destarata. Ya. Ingkang angka loro apa ana? Priyagung Ngastina ingkang gawe kogel kagelan atiku. Nuwun sewu ya, Dik. Lek kowe srawung karo wong Ngastina kuwi wis setahunan, wis puluhan taun. Dadi aku wis apal lambe atining piyai-piyai Ngastina kuwi sapal. Yang digagas tenanan pancen pengendikaning piyai-piyai Ngastina kuwi kadang kala sok natoni ning ati, sok gawe ora penak ana ning ati. Nanging jebul kabeh mau wis dadi pakulinan. Kabeh mau wis dadi saben dinan. Tegese wis dilakoni saben dinane. Mula aku kudu tetek tangguh tanggon yen to rembugan karo piyai luhur negara Ngastina ingkang tanpa tedeng aling-aling upama ngluputke kancane ya cobloko didumuk ning arep rai. Ngono kuwi wis biasa wis kelakon. Iya. Dadi aku wis kulino. Yen to ngadepi karo piyai luhur negara Ngastina. Upama aku dikarani kurang gone duweni probeya. Oh, Dik Pati nuwun sewu. Nuwun sewu lho, Di. Aku tak takon karo sampeyan jane probeya iki dienggo ngapa to? Probeya iki dienggo ngapa? Bondo donya iki dienggo ngapa? Ditumpuk asondo langit, nenek wis ditinggal mati ora bakal ana kocapane apa-apa. Pol-pole dijarah kanca-kancane kuwi. Iya. Upama numpuk brana pices, numpuk barang sing kerto ajine gedhe. Neng upama engko dipundhut panguwasaning Gusti, oh wis ora bakal duweni piye-piye. Mula tumrap Begawan Durna, Brana Picis, Prabeya, derajat pangkat ki tumrap aku mung sampiran. Kuwi mung kadonyan. Upama ora kuat kegunaan derajat pangkat, bondo donya lan kelungguhan, uang mesti mau Mas salin seringat kuwi wis biasane kaya ngono.
Mula aku bab perkara bondo donya kuwi ora tak oyak banget kok, Dik. Bab perkara derajat pangkat kuwi ora tak oyak banget. Upama Begawan Durna kuwi derajat pangkate wis tekan pendhita, ya wis pendhita iki tak lakonani kanthi apik. Upama bondo donyaku kuwi ming semene, ya wis tak cakne kang kanthi becik ing kanthi apik. Ora bakal ngangah-angah, aku golek bayar sing luwih akeh, aku golek bayar sing luwih gedhe. Tumuli aku suwita marang negara liya, saliyane negara Ngastina. Oh, kuwi dudu wacake Begawan Durna. Nah, eneng kene iki kowe kudu iso ngonceki sipate Begawan Durna ingkang sejati iki kaya ngapa. Aja tok anggap pendak-pendak ana negara Ngastina aku tumindak elek, pendak-pendak ana negara Ngastina aku tumindak ingkang lereke marang ora babakan kautaman. Kabeh mau mung samudana, Dik. Ning sejatine putih sucine Begawan Durna iki ya ana saka lima kaya ngene iki. Mula kowe sok dolan mrene ben ketularan lepo putih atimu. Ya. Ya, ya Kakang dadi dudu perkara bondo donya dudu perkara derajat pangkat. Dudu, dudu perkara kuwi. Apa perkara Kakang kepengin duwe derajat sing luwih dhuwur? Ra wis tak dadekke siji rembug marang aku to. Derajat pangkat kadunya iki dienggo apa? Kuwi dudu bab sing wigati tumraping Begawan Durna. Ning sejatine ngene ya, Di. Aku kuwi duwe gegayuhan. Ya mong gegayuhanku kuwi ora aja nganti kawanguran dening sapa wae. Gegayuhanku kuwi aja dingerteni dening sapa wae. Iki sih tak simpen ana ing jroning atiku sing jero. Nadyan anakku Satama wae ora tak paringi dawuh, aja meneh kok wong liya. Sik. Sampeyan paring dawuh kok ya ngono kuwi nek ngono nganggep karo aku wong liya. Lho, lek kudu wong liya piye? Wong kowe karo aku ketemune ya dok nalika ana lelakon Lengotala. Tumuli aku njupuk Lengotala saka Sumurupas. Kanthi aku ngraket sukep dom-doman, tak lebokake jroning sumur, wekasan gendhoka iso tak junjung. Terus kowe ngrangkul aku, mbok anggap aku wong pinter, mbok anggap aku wong sing sekti. Tumuli aku diparingi derajat banget karo Sang Destarata. Tegese kowe karo aku ki ora ana sambung getih apa-apa. Kowe karo aku ki mung kanca. Ning mergo banget gone raket, tumuli manjing dadi sedulur. Kowe karo aku ki dudu sanak kadang dudu rowang. Ya mung padha-padha mukti nang negara Ngastina. Oh, ngono ta. Heeh. Dadi yen ngono saiki ketok banget nek Kakang Durna kuwi ora nganggep aku sedulur. Kosek to Di, sing dianggep sedulur kuwi yen ana garis sing getih utawa turuning daging, ana sambunging getih sambunging daging kuwi dianggep sedulur. Ning yen kaya aku karo sampeyan kuwi kanca, ning ya kala mangsane kanca iso dadi sedulur, sedulur iso dadi mungsuh, kuwi pirang-pirang. Ning tak jaluk aja nganti banget entrane nggone awake dhewe nggone sambung pas duluran iki iso dadi mungsuh aja dilanggengke ya Dik Patih. Ning sak gedhakan iki kok atiku rada ora penak. Lho, kok ora penak sebabe? Pengendikane Kakang sing ngandhaki yen to Sengkuni karo Durna kuwi ora ana sambung getih, ora ana sambung daging. Tumuli Kakang nganggep yen to aku kuwi kanca. Upama kowe nganggep kanca apa kira-kira atimu lara? Ora perkara lara ning grunjal atiku. Hadi aspal. Merkara grunjale kok bingung. Wis ora, iki rembug wong tuwa. Ha iya iki rembug wong tuwa. Grunjal atiku seprono semene aku nganggep karo Kakang kuwi sedulur, ning jebul Kakang ora nganggep karo aku kuwi sedulur. Lho, penganggepe iki aja dipeksa. Penganggep manungsa siji-sijine iki aja dipeksa lho Dik Patih. Upama kowe nganggep aku sedulur, monggo ora apa-apa. Aku seneng, aku matur nuwun. Ning kowe aja meksa karo aku, kowe tak anggap sedulur. Ati iki merdika. Ora dikuasai dening sapa wae. Atiku ya butuh kamardikan, atimu ya duwe kamardikan. Mula yen ana penganggep tumrap Begawan Durna marang kowe, aja mbok peksa. Nek kowe nganggep aku sedulur ora apa-apa. Ning aku nganggep karo kowe kanca, ya aja mbok peksa aku. Kowe dadi sedulurku. Iya. Bener ora? Iya bener Kakang, iya. Ya, terus saiki ngene. Kakang arep kersa sowan ning Ngastina sok kapan? Nek pancen panjenengan wis nemtokake dinane kapan pasiwakan ngarep-arep sowan, ya tak jaluk sowan. Nek Kakang ora arep sowan, tekan sok kapan kula ndak aturi paring pangandikan. Ning nek Kakang iki mengko tak suwuni priksa tetep ora kepengin sowan, ya nuwun sewu. Aku arep matur karo anak Prabu Duryudana, nek Kakang tak anggap merengkang saka pernatan negara Ngastina. Wong sing merengkang saka pernatan saka negara Ngastina kuwi bakal nopo paukuman. Mula aku ora nyawang panjenengan kuwi sapa,
tur sampeyan wis paring dawuh karo aku nek kula karo sampeyan iku mung kanca, mula aja lara penggalimu nek aku kepeksa ngerangket karo Kakang Perembahan Durna. Tak aturake marang Sinuwun Prabu Ngastina ingkang wigati pan sampeyan nampa pidana merga sampeyan wis ora nindakake kewajiban minangka antara praja nagara Ngastina lan ingkang wigati sampeyan wis ora kersa sowan nagara Ngastina. Tak anggap sampeyan bakal mbadal dawing anak Prabu Ngastina, Kakang Perembahan Durna. Durna ina panalingane ora majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing lara tenan ta. Aku ki wis tak kalang-kalang lho Dik, lek ku rembugan karo kowe ki aja nganti nyocok karo atimu. Mergo kabeh-kabeh wis padha apal, kabeh-kabeh wis padha ngerti yen to wateke Patih Sengun iki pancen kaya ngono kuwi. Nang jebul isih meso. Kowe nibake pangandikan ingkang lereke bakal meksa karo Begawan Durna. Kowe nibake pangandikan ingkang semune kowe medeni giri godha karo atiku. Oh, dipate. Aku kowe wis matur to di Soko Lima iki merdika. Soko Lima iki bumi perdikan dudu ke bawah perintah negara ngendi wae. Dene aku suwita dening Anak Prabu Duryudana kuwi janjane aku mung nerusake marang pangandikaning Sinuwun Prabu Dastarata ingkang kudu tansah setya tuhu marang Nalindra Ngastina. Sapa ingkang dadi Nalindra? Aku wis ngetoke dawuh. Aku mung kepengin ngaso sawetara tak mapan ning pertapan Soko Lima jer aku ya nduwe kewajiban mulang marang para cantrik-cantrikku, mulang marang para abdi-abdiku kabeh. Ning pendak-pendak aku mesti kudu sowan nagara Ngastina. Dik, sing jeneng manungsa kuwi duwe perkara lho. Sing jeneng manungsa kuwi mesti duwe bab ingkang dadi pepinginane manungsa mau. Mula pendak-pendak duwe pepinginan ya kudu diupadi lan dibudidaya supaya iso kelakon. Nek aku lagi kanane kaya ngene iki aja mbok peksa to, dia aja mbok peksa. Nek kowe meksa karo Begawan Durna kuwi tegese kowe bondo marang kamardikaning Begawan Durna. Ora usah kakean gunem sing tanpa guna. Mung aku nyuwun dawuh Kakang Durna li arep sowan sok kapan. Perkara sok kapan kuwi durung winentu ing wektu. Yen ngono durung winentu ing wektu, tegese Kakang Penemban Durna ora kersa sowan ning negara Ngastina. Lho, aku ora matur yen to aku ora kersa sowan ning negara Ngastina lho. Jer anak Prabu Duryudana kuwi sesembahanku. Nek sampeyan ngaku sembahan anak Prabu Duryudana kuwi sembahan sampeyan, kudune sampeyan kersa sowan ning negara Ngastina. Perkara sowan kuwi wektune manut karo rasaku. Yen aku karep sowan mesti bakal sowan. Yen aku ora karep sowan mesti bakal sowan. Yen ngono Kakang merengkang saka pernatan hukum negara Ngastina. Aja mbok anggap aku merengkang marang pernatan hukum negara Ngastina. Ora sah dadak kakean gunem tanpa guna. Nek sampeyan merengkang pernatan hukum negara Ngastina, kula wis gawa sata Kurawa lho Kang. Saguh meksa karo Kakang Perembahan Durna supaya sowan ana negara Ngastina. Lho kose to, kose lho kok modal pemaksaan ki piye to iki? Ora kaya ngono kuwi lho Dik Patih. Kowe karo aku iki padha-padha nara praja negara Ngastina iki mengko nek nganti dadi gegeran apa ora padha seneng king padha nyawang yen tong wong-wong Ngastina padha bentak sirah padha regejegan dhewe wis ora peduli kuwase Kakang gelem sowan negara Ngastina apa ora ora gelem sowan aja takon dosa aku ingin bakal meksa karo Kakang Penemban Durna yen perlu Kurawa ingin bakal jiat karo Kakang Penemban Durna. Lho apa dianggap aku ora duwe jago napa piye? Sewu pergi nopati romo Penemban Durna menika tiyang sepuh kula menawi rene nopati badhe jiat dhateng romo Penemban Durna kula nuwun sewu anake lanang ora trima. Iya ya aku wis ngerti Kak Satama sinam pancen tak jontrot ucap kaya ngene pancen niatku supaya kowe kuwi rumangsa dadi anake Begawan Durna. Nek bapakmu tak rudo paripeksa kira-kira anake lanang bakal murino apa ora? Kula menika anakipun Begawan Durna menawi jangan tika badhe meksa dhateng Begawan Durna langkung-langkung pepunden kula Raden-raden Kurawa Pangeran Pati negari Ngastina badhe meksa dhateng Rama Penemban Durna kula ingkang boten trima. Wah, Satama.
Kowe iki mung ngabdi arwani karo Pangeran Pati sarta nggo menang apa? Nyun pangapun Raden. Sampun ngantos ngembe dhateng kula. Giri Lusi jalma tan kena kenira. Sampun kulino ngempuke watu ngatoske banyu. Ning laturi nyawang dhateng blegering Aswatama. Aswatama menika anak Begawan Durna. Ning nganti Aswatama kalah karo para Sata Kurawa, tak entengake patine Bambang Aswatama. Wah, jiyat larak metu apa dadyo. Kita karepmu Dik Patih. Kok ngene iki to karepmu? Pendak-pendak tekan ngendi ndi kowe iki mesti gawe geger. Pendak-pendak tekan papan ngendi wae kono geblibete Sengkuni mesti gawe rame. Oh, mbok yo tok lereni to Sengkuni. Mbok yo tok lereni kowe iki arep golek apa to aku tak takon. Wong setemene nek aku dikeparengake batang atimu, anak Prabu Duryudana ora ngersake dadine Pancakara. Men kepengen nanjeke karo aku. Ning pendak-pendak kowe iki Narapraja sing seneng nambahi dawuhing ratu, sing seneng nggokke dawuhing ratu. Mula ora aneh yen to negara Ngastina kaya ngono kae ora tentrem. Negara Ngastina kuwi ora ayem. Merga Narapraja-ne seneng nggokke marang parintahing ratu. Narapraja-ne seneng nambahi parintahing ratu. Enggeh satemene kabeh mau ora kudu dilakoni kok, Di. Sampeyan gelem ngeneng Ngastina apa mboten? Kowe gelem tekan Ngastina apa ora Kakang Duna? Lho, kowe kok njur kaya ngono ki ngapa ta? Saiki ngene. Anakmu wis dicoba gelut karo Kurawa. Nek pancen sampean ora gelem tekan negara Ngastina, iki aku engko sing ngrudo paripeksa karo sampean. Nek perlu tak tantang ijen padha ijen. Sengkuni. Kowe ki wong gerang lho, Di. Aku ki ya wong tuwa. Wah, lah kok iki kok kaya ngono to. Aku mah ngladeni karo kowe. Kowe ora sak traju, ora sak babak karo Begawan Durna. Aku nek takon ngladeni karo nggonmu duwe tumindak kaya ngono iki aku ora sago. Tegese kowe wong jireh. Jireh dengkulmu mlacat kowe. Apa ngerti Begawan Durna iki wong jireh? Hm? Wah, Begawan Durna iki wong kendel. Begawan Durna Kumbayana kuwi nalika nome ora ana sing tak wedeni. Nyatane tak tantang sampeyan gelem ning negara Ngastina nek ora gelem tak jak gelut nek pancen tegelem nekut tersuwan ning Ngastina ayo tak derekake iki durung wancine Dik Patih aku isih duwe gegayuhan tegese sampeyan ora gelem mangkat kula ora gelem mangkat mboten kok ora gelem ning durung wancine ora sah kakean gunem tanpa guna nek ora gelem mangkat lakon tak rudo paripeksa Dik Patih ora sah dak dik kula dudu sedulur sampeyan kula ming kanca sampeyan ora sah dadak nyebut Dik dina iki. Pokoknya sampean gelem tekan negara Ngastina apa mboten ora gelem tak rudo paribeksa. Oh, lah dalah, kowe iki pancen ora kena dikandani kok Sengkuni, Sengkuni. Ayo, nek pancen kowe nantang karo Begawan Durna, hm? Ungalke dadaku. Apa mbok kira aku wong jireh, gete wedi mati? Apa kira aku wong cepete? Apa mbok kira aku pendhita loro saudan telu saurupan? Oh, nek nganti kowe arep jajal karo Begawan Durna, aku kalah karo kowe. Aku nyembah dramamu selawe taun. Metu njaba, metu njaba. Ora nang kene papaning wong Bandayuda. Metu njaba ayo tak ladeni. Kok ora muni? Biasane sampeyan nek metu njaba niku tak dadekke dagelan. Oh, kula ora wani nek sakniki. Ora wani nek. Metu njaba ya metu njaba. Ayo metu. Iya. Mbak Yu. Setemene aku iki jane wis ora seneng suwita ning pertapan Sukalima. Pendak-pendak kaya ngene iki, pendak-pendak kaya ngene iki. Aku tak pamit karo kowe, aku tak metu sowan anu suwita Begawan Durna, aku tak golek suwita liyane ya. Aja kaya ngono, Mbak Yu. Iki pancen wis dadi kewajibane. Kowe tetep kudu tak gondeli. Ora, aku tetep arep metu saka Sukalima. Kayane ora penak ndereke Begawan Durna. Aja, Mbak Yu, aja kaya ngono. Aku tetep arep metu. Bayu kena tak kandhani apa ora? Lho. Aku wis ora betah ning sampeyan kudu ngancani karo aku. Aku wis ora iso ngancani karo kowe. Nek ngono sampeyan nekat. Aku nekat.
sampean merengkang bernatan Sukolimo. Apa kudu tak rudo paribeksa? Batu-batu, kowe iki adi kok nantang karo wong wedok. Kowe adi kok nantang karo wong grang. Kowe arep ngopo nek aku arep metu arep ngopo? Sampean kudu tak jiat tetep nang kene. Aku rasaku. Ayo, kowe apa aku sing tekani? Kuwi lah deri